Ari kudu ngomong kita ki adine Kakang Benggalan do ayo. Sampeyan adine pemimpin Dermayu. Iya. Ampurane ya Gusti. Ora apa-apa ya. Pokat kula lancang. Tapi sampeyan mau ngomong entas nyolong pusaka. Iya. Pusakane pemimpin Dermayu. Pusaka pemimpin Dermayu. Pusakane Kakang sampeyan dewek dicolong. Tak colong nih Kakang. Maksud tujuannya nyolong pusaka mau? Supaya Kakang pengen jadi bupati ning wilayah Dermayu. Oh, kanggo mikuati. Iya iya Bayu. Memangnya pusaka apa sing dicolong? Beli weruh. Beli. Oyot ming sing tak colong. Oyot ming. Sakit pusakane wis ana ing tangan depan Kakang do. Ana ning tangane sampean. Anak bayi. Pantesan Gusti. Oh iya. Geger ning Dermayu. Geger apa? Pusaka keagungan Bupati je ilang. Lagi padang goleti. Beli mungkin ketemu pelaku nek bayi. Beli mungkin ketemu. Karena apa? Memang priwe sampean nyolong. Nalika Kakang manji ning pegulingane pan Kakang. Tutu wujud Kakang Benggali. Ngejawan tak dadi Partawijaya anake Kakang Benggala dewek ya.